Aja kelalen klik tombol subceri BINE karo tombol loncengnya kira ora ketinggalan video menarik liyane. Imam Bukhari umur 18 tahun wis ngarang. Kowe pas puber-puber kan. Ora padha ulama iku piye. Saiki do 50 tahun ana sing umur 60 sing ngaji. Wis do ngarang kitab. Ya padha apik ora piye-piye umur Imam Bukhari wae. Summa sannafut tarikh fil Madinah inda qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kuntu aktubuhu fil layali al mukmirah. Dadi Imam Bukhari ku sange senenge Kanjeng Nabi ku nak ngarang niku ngenteni padang bulan riyen kan gak ono listrik. Nak ngarang pinggire sareane Kanjeng. Mulane ora ana wong alim kecuali mulai cilik ku atine ku terkait mek Kanjeng Nabi. Mulane kula syukur sanget. Kula mulai alit niku kelas 4 SD kula cek eling. Riyen bapak kula nggih melarat. Tapi ora melarat banget kok sampeyan kebablas nek rugen kebablas. Niku kula kelas 4 SD sering dijenggung mbek bapak kula, Mbah Nur Sam bapak-bapak. Cung kowe sok ben ning Mekah. Mulane kula termasuk putrane bapak sing paling diparingi gampang nemu. Nggih pancen ngoten wis sanate ngoten. Terus wong ku nak ditakdir alim, mulai cilik iku kepikirane ya sowan Kanjeng Nabi. Di yes ngoten pangeran takdir ngoten. Niku Imam Bukhari nak ngarang kitab niku inda qabrin Nabi. Dadi wa kuntu sannaftu tarikh fil Madinah inda qabrin Nabi wa kuntu aktubuhu fil layali al mukmirah. Ya fil layali al mukmirah karena enggak ada listrik dia nulisnya nunggu malam bulan napa purnama. Niki alim Imam Bukhari. Kanal Bukhari yakhtalifu ma'ana ila masyayikhil Basrah wa huwa gulamun. Fala yaktub hatta ata ala dzalika ayamun fala mamnahu ba'da sittata asyara yauman faqala qad aktsartum alayya fa'ridu alayya ma katabtum. Imam Bukhari ku ngaji mbek Syekh Basrah kancane kuwabe nak gurune ngendikan ditulis. Imam Bukhari gak tau nulis. Ana tengene film-film ngeten nak gurune ngendikan Imam Bukhari ngeten drijine didakok ning epek-epek sing iwo ditulis ngeten tok. Tapi ora nganggo pulpen. Terus dinyak mbek kanca-kancane kowe ku ngaji ado-ado maro Basrah. Oh kok ora mbok tulis. Imam Bukhari meneng. Tiap hari dinyek ngono nganti 16 dino dinyek terus sesuk Imam Bukhari gak kuat juga. Aku kok mbok nyek ra nulis iku. Jek sing mbok tulis iku apa wae. Bareng sing ditulis Imam Bukhari ngendikan apalan. Iku persis mbek sing ditulis wong-wong iku. Akhirnya wong nak tulisane salah malah takok, "Piye Bukhari apalan?" Nah utekmu kan gak. Utekmu wis lalinan. Ngaji kok direkam saking lalinane. Khairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah, masyaallah. Menika kula waca di rumah mawon nggih. Nah, mengke sempat ya ditulis. Bismillahirrahmanirrahim. Dzikru nasabihi wa mauladihi wa maulidihi wa mansaihi wa mabda'i talabihi lil hadis. Terus sakniki nggih mun lami nggih ada film
tentang Imam Bukhari. Terus ada juga banyak buku tentang Imam Bukhari. Mergi diyakini ulama ahli sunnah sak dunya as-sahul kutub ba'da kitabillah. Sause Quran niku paling otentik niku kitab sing dikumpulno kalian Imam Bukhari ya. Namine ku Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardisbah al-Bukhari al-Jufi. Sinten namine Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardisbah al-Bukhari al-Jufi. Niku saangkatan kalian Imam Ahmad bin Hambal, luwih nom sithik. Saangkatan mbek sing aran Sahih Muslim. Sami-sami menangi Imam Waqi'. Terus Imam Waqi' niku guru bersamane Imam Syafi'i. Imam Syafi'i angkatan awal. Terus junior berikutnya kemudian lahir golongan Imam Bukhari, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Muslim. Ini kita rungokno tenan ya. Kenapa hadis itu begitu penting? Karena setiap kebenaran sejati ini rata-rata tiyang ngeklaim qala Rasulullah. Muni qala Rasulullah itu sensitif banget. Ima dekne iku wong saleh, kepengin semua prilakune istinad bergantungan ambek panduane Kanjeng Nabi. Wa imma dekne pancen ngerti nak pendapatnya salah untuk menteror pendengar, dekne mengatasnamakan Kanjeng Nabi. Itu sama-sama bahaya. Sama-sama bahayanya adalah orang soleh yang yakin dalam satu dua kebenaran muni qala Rasulullah, ternyata Nabi tidak mendengar, tetap dia pendusta. Dan ancamannya adalah mangkadzdzaba aliyya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan. Orang yang dengan sengaja bohong mengatasnamakan saya dawuh Nabi, berarti padha karo tempat satu kursi, ngemesan satu kursi, falyatabawa maq'adahu, dia menyediakan tempat duduknya di nerungokno tenan, terutama sing khusuk-khusuk sing soleh-soleh. Jarene Imam Muslim temu Qadimah Sahih Muslim, lam naras solihin akdzaba minhum fil hadis. Saya tidak pernah melihat orang soleh bohong sebohong mereka kalau saat ngendikan ngutip hadis. Mane hati-hati dadi wong saleh, perkarane dadi wong saleh sithik-sithik mesti ngistinatno ning Kanjeng Nabi. Kadang niku saking bodhone. Mergo nak Nabi ra dawuh tenan senajan to barang apik, kemungkinane iku ana kebodohan massal. Dan itu ngeri. Misalnya ngeten, contoh paling gampang. Ada orang soleh yang saking yakinnya pentingnya tarawih, terus dia nggawe hadis atau mengira itu hadis. Kalau baleni malih nggawe hadis atau mengira itu hadis. Karena kadang orang soleh itu ra niat nggawe hadis, mengira itu hadis. Wong kadang yo budune ra karuan. Terus dia cerita, kata Rasulullah, orang yang sholat tarawih di hari pertama ganjaran kok Nabi Adam, kedua kok Nabi Idris, sampai kentekan Nabi selawe, ke tanggal selawe itu Nabi terakhir, padahal Nabi yang wajib diapa lo mau selawe, padahal jangan tarawih 6 likur, golek Nabi limongkas berarti dene itu nyata. Kemudian ahli hadis sepakat. Dan ahli tarikh juga sepakat hadis itu pasti palsu. Karena Nabi tidak mungkin melafadzkan kata tarawih. Satu, bahwa istilah tarawih itu dimulai dari Sayyidina Umar. Karena pendiri tarawih dengan cara seperti itu adalah Sayyidina Umar. Nabi buatan menangi. Sehingga bahasa tarawih saja itu sudah salah kalau itu dilafadzkan Nabi. Tidak mungkin maksudnya salah. Kedua, zaman Nabi Sugeng nak ngendikan pokoknya mangkoma Ramadan imanan wahtisaban. Kalau tarawih jelas enggak. Apalagi di hadis-hadis sahih Nabi pernah ke masjid itikaf kemudian diikuti orang banyak hari 1, 2, 3, 4 bareng ngerti diikuti orang banyak kemudian Nabi tidak pernah keluar. Ketika jamaah di masjid menunggu Nabi, Nabi berikutnya ngendikan
Saya tahu kalian menunggu saya, tapi saya tidak keluar sengaja supaya saya tidak mewajibkan sesuatu yang tidak wajib. Kalau saya ke masjid terus qiyamul lail dan jadi imam, maka kamu mengira wajib. Dengan kenyataan hadis sahih seperti itu, orang akan mudah menvonis kalau hadis yang dianggap hadis tarawih 1, 2, 3, 4 sampai 30 fadilahnya seperti itu diyakini tidak benar. Meskipun targhib fit tarawih, menyemangatkan orang tarawih itu bagus. Tapi orang perlu maksa atau mengatasnamakan itu hadis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu masalah paling sensitif ila yaumil qiyamah. Ana wong nganti berbendera hitam, nanti berserban hitam-hitam. Iku ya apik. Tapi kadang-kadang setiap orang itu mentautkan diri, mirip-miripno gambarane Nabi, soben pasukan pilihanku iku tahta royatin saudam. Di bawah bendera sing hitam. Terus orang mentaut-tautkan diri mirip-mirip seperti itu. Itu yang jadi perdebatan ahli hadis. Ketika ada riwayat itu arahnya kayak apa? Di tiap orang mesti mengklaim iku sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi iku pancen angel tenan ki. Malane pertama Imam Bukhari kecil neliti hadis. Iku mulai umur 10 tahun. Nggih kula waca biografi ini. Kenapa begitu penting figur Imam Sinten Bukhari? Dene niku mulai alim hadis. Niku alime dimulai dari kitabul Jarh wa Ta'dil. Jarhun maknane nyatoni, wa Ta'dil maknane meluruskan. Salahna wong khusyuk saleh. Imam Bukhari percaya dekne khusyuk saleh, tapi nek ngriwayatno hadis dites. Misalnya kon lafat telu, kok bariku 1 jam lagi rubah, berarti orang kena dia ambek hadis mergo lalinan, soleh tapi nopo lalinan. Atau dia soleh yo ilingan, tapi ora tau ngaji hadis minimal 10 tahun, yo ora tintel be Imam Bukhari. Tidak ahlinya, pasti ngawur dia. Sehingga Imam Bukhari masyhur mensyaratkan rawi yang boleh meriwayatkan hadis itu harus al-luqi wal muasyarah. Dia ketemu sama gurunya dan lama berkawan. Sehingga suatu saat Imam Bukhari pernah ada orang ahli ibadah, soleh, alim, latih, apalan. Kena dintel. Pas Imam Bukhari ke sana itu nyeluk khimar. Manjan contohnya khimar. Cuma biasanya kayak Jawa itu khimar diganti pitik. Ya contohnya pastinya khimar. Khimar itu bedal. Terus wongnya itu pura-pura seakan-akan menggenggam seikat rumput. Sak, tahu nggak? Kantong sak, tapi bukan kantong sak nih. Sini juga ada orang sak. Nah itu kayak tibnun itu semacam apa nih? Dedak. Seakan-akan tuh. Gara-gara ngoten terus himare itu teko. Bareng teko dicekel. Imam Bukhari tanya, ya Syekh, apa di tempat itu memang di wadah itu betul ada tibnun, ada dedak? Ora aja. Mau aku bodoni himar ben teko. Langsung Imam Bukhari mulai boyong. Kenapa gak jupuk hadis ke orang itu gak pernah bohong, tapi tahu bodoh nih khimar, gak enak. Cuma ke Jawa nyontokno iku pitik dari Imam Bukhari, ana gurune Imam Bukhari ngukur-ngukur pitik seakan-akan gedang jagung, terus pitike moro terus dicek. Tapi ajane contohnya iku khimar. Mergo gurune iku ora pitik, tapi gane ke Jawa iku nyontokno khimar diganti apa? Pitik. Jadi koyok kue serah bakal jadi rawi BPKB utang bodoni. Imam Bukhari ku wong bodoni khimar darani. Bodoni artinya gugur jadi rawi. Mbok bodoni bodoni pitik. Pemene kok kowe bodoni lele mbok rumah fangane saya. Sebule para pedidol iku wis bodoni. Tapi Imam Bukhari napa? Bodoni. Mana mbok kawekno bareng cek cilik bayine mbok pisahno mbek ibuke benang anak menawa bodoni jare Bukhari. Mereka memisahkan anak ambek napa wong tuwa
sawangane ramah di rumah jebule komersial ya cari Imam Bukhari. Bodoh nih, kenapa? Jadi apa? Makanya rawi terbaik dalam hadis itu rawi sing dipilih Imam Bukhari. Kalau Imam Bukhari mengatakan orang itu adil, berarti luar biasa. Mereka nak wong saleh probleme iku lalinan. Nomor loro iku gampang barang apik. Ada wong saleh iku ya di penyakit. Nggih barang apik sawangane didhawuhne kok Kanjeng Nabi terus nurut. Padahal barang apik iku ra sangka Kanjeng. Makanya dalam ahli hadis ini unik ahli hadis. Kowe nak nglakoni barang apik iku ora oleh yakin iku kok Nabi. Pokoke yakin Nabi ku setuju. Tapi ora usah muni kala Rasulullah. Mergo nak muni kala Rasulullah, engko Nabi ku kepalsu kabeh hadis. Misale ngaten. Kalau di tamu tak suguhi gedang goreng, ambek kopi. Barang tamu nih mangan gedang goreng, mangan kopi. Kalau Rasulullah sopo sing nyugoi kopi ambek gedang goreng. Kan yo aneh Nabi kok ngendikan kopi ambek gedang goreng. Ku Nabi pirsa konti ana kopi ambek gedang goreng. Yo mau kita nglakoni iku berdasar hadis umum, mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yukrim dhaifahu. Tapi ora usah muni sopo sing nyugoi kopi, nyugoi gedang goreng ning tamu ngene-ngene. Lah wong saleh dhisik ku amen kebodhon nganti sawangane Nabi ku ngomentari mbako, ngomentari akhire wong kan ra ngandel. Mosok Nabi ngomentari mbako. Wong Nabi ora tau pirsa rokok gudang garam kan wong curiga kok nganti tok. Sehingga hadis tentang harame rokok tok mbako bolu seton. Ahli hadisnya curiga. Masa Nabi ngomentari mbako. Jadi iku ciri khas ahli hadis. Pemenang riwayat-riwayat yang berlebihan dari rokok itu ya setan. Mereka pas diusir pangeran ke swarga itu setan ke pelayu-pelayu. Nanti kepuyoh lah, kepuyoh itu jadi bagus. Ya kayak kiai sekarang rokok nganti duwe tareh ngoten. Kalau nate ketemu kiai sepuh senane ngedar roh harame rokok nu ngantos. Ajiran pirsa Gus ngene mereka takoki. Pala pas swarga ra elek. Lah kok elek? Tahu duwe iki setan. Wong penduduk swarga ora ngono kok malah tahu duwe ya apa? Setan. Dekne kok iya Gus ketok iki kok kadung. Jenengan sing cerita dari setane sing apa? Yo. Jadi macam-macam. Jadi ilmu hadis itu unik. Barang bener lah. Nak Nabi ra ngendikan tetep ra oleh mendingin. Misalnya tarawih wae barang apik, tapi kira oleh ngendikan Nabi ngendikan nak tarawih hikmah ngene-ngene ra oleh. Kalau kita tarawih niati tarawih iku masuk kategori qiyamul lail. Tapi kira oleh muni Nabi ngendikan tarawih karena bahasa tarawih itu dicetuskan oleh Sayyidina Umar. Bujlimat ning ilmu hadis bujlimat. Tapi ini penting. Dawuh Sayyid Muhammad kalau ada kebaikan dan itu memang kebaikan. Kemudian karena kebaikan itu ada targhib, ada sanad bahwa Nabi menganjurkan kebaikan itu. Itu akan bahaya jika Anda bilang muni qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahayanya adalah kebenaran ini misalnya min darajatil mubah ila darajatil wujub atau ila darajatil sunnah. Bahayanya adalah sejenis ini akan kamu katakan wajib karena sengendikan Nabi. Padahal ini barang mubah yang menjadi jembare rahmati Allah. Kowe oleh iya oleh orang. Said Muhammad contohnya kayak al-ataqa as-somadiyah. Al-ataqa as-somadiyah adalah jika ada mayit itu wong mati. Ben mayit itu terbebas saka neraka, itu ada perilaku tertentu. Ini rungokno tenan iki. Ada perilaku tertentu sing orang itu disuruh baca kulhu ping pinten? 1.000. Mriki ping pinten? Gak terkenal sampean sing ataqa kubro pinten? 1.000. Tenggen dua. Riyen mbah pesen mbah kula riyen pesen niku 4.000. Niki rungono. Itu jenenge al-ataqa as-somadiyah wale. Tapi nek mriki selain ataqa kubro ing Indonesia. Sehingga banyak orang mati terus putune utawa anake kepengin bapake ora mlebu neraka, wong dikumala maca Fatihah pinten? Maca qul huwallahu pinten? 100.000. Sing nganggo jagung diucalo puas-puas wis niku. Kula diundang tiyang bolak-balik ora tau teko. Gus mengke bapak kula Gus atakoh kubro. Moh bapak-bapak kula dhewe ngundang muak. Nggih teko dungane tok moh. Sacara ramutu ngene. Bapak-bapak dhewe. Saya ini sebutin. Dhisik mbahku wasiat ngono tak waca dhewe mbek bapak sak anak-anak. Kowe wong wong mbok undangi ra melu di bapak mbok jak kangelan nek mriki aneh-aneh. Bapak-bapak muda sampai mlebu neraka wong ya kon ngedang. Wah.
Aneh-aneh. Kalau ora setujune perkarane tak delok sing guri-guri sak gegem brokok. Ora sitok-sitok. Nah itu dawuh Said Muhammad justru menjadi legal. Anda boleh melakukan itu, tapi syaratnya kaya aja muni iku qala Rasulullah. Boleh, tapi kowe ora muni gak oleh. Alasannya masuk akal. Justru setelah kamu katakan qala Rasulullah itu menjadi aturan. Nak syaratnya bebas kudu muni iku. Nak Nabi sing ngendikan, sekali Nabi ngendikan itu kan di ACC langit, di ACC malaikat. Mergo dawuh Nabi dawuh kekasih pangeran. Sehingga nek ana wong mati diwacana iku mlebu swarga, misale sing ra diwacana rawan mlebu neraka, mergo iku aturane Kanjeng Nabi. Tapi nek Kanjeng Nabi ra ngendikan, malaikat iku misale ruhin mati ra di takokubron kan malaikat ra apa-apa, nabine ora ngatur ngono, ora apa-apa. Tapi nek Nabi sing ngendikan kan jadi aturan. Artinya justru resiko nak kebaikan lu kabeh di atas nama Nabi kok terlalu sakral, terlalu apa? Wis kaya ngeten ya. Saya itu menyuruh barang tidak penting. Misalnya ngongkon Ruhin. Hen, aku tuh kono rokok. Rokok itu barang makruh. Tapi berhubung aku gurune Ruhin, cara etika Ruhin agak nurut iku. Murid elek, dikongkon gurune kok gak. Itu resiko dalam ilmu hadis. Barang hakikate mubah lah, tapi karena melihat yang merintah itu bisa jadi wajib mau. Hukumnya rokok itu makruh kan. Tapi hukumnya Ruhin tak kongkon nurut wajib wong muridku. Akhirnya nak Ruhin gak nurut ya kabeh santriku ya sepakat Ruhin celek dikongkon kene gak nurut. Ndak bisa mengatasnamakan mari kiaiku ngongkon barang makruh. Lah Rasulullah lebih dari guru. Sekali ngendikan Nabi ngendikan barang mubah kok sing ngendikan Nabi kira nurut itu dirokok pencit. Misalnya Nabi ngutus Ruhin, hen aku gak enak teh. Gawe teh gak berdoa. Hukumnya ya ora wajib. Wong teh gak wajib. Terus gak nurut terus takoki nang Nabi. Hen kok ora gak enak teh. Barang ora wajib dilakoni ya Rasul. Wah, mesti rokok mencet kayak. Resiko dikatakan dewe Nabi adalah mubalah nanti menjadi wajib. Artinya kalau semua kebaikan di atas nama Nabi, nanti yang mubah pun berstatus wajib. Mergo sing ngutus Nabi kok kowe gak nurut. Mulane Nabi ku ora oleh adzan. Adzan mbek imami kabeh ulama dawuh afdhal adzan. Tapi orang ulama sing tentang bagaimana mungkin afdhal adzan wong Nabi ditakdir dadi imam tapi Nabi ra tahu adzan. Padahal Nabi itu afdhalul khalqi. Kalau afdhalul khalqi pasti dipilihkan profesi paling afdhal yaiku imam. Nyatane Nabi dadi imam tapi ra tahu dadi muadzin. Dawe ulama tetap afdhal adzan. Alasannya Nabi memang enggak boleh adzan. Mergo nak Nabi adzan salat jamaah sing sunat dadi wajib. Wong sing nyeluk Nabi kowe ora teko. Jadi adzan golek wong sing rapati penting mergo nek sing adzan Nabi hayya 'alas shalah Nabi sing ngendikan ngono kok kowe ora teko. Oh pangeran tersinggung iki kekasihku ngundang kok kowe ora teko. Tapi nek sing adzan Bilal kan Bilal wis apa ora kuat. Dadi ulama aku mikire nganti ndok kono iki piye. Dadi Nabi ku dilindungi dari sesuatu sing bahaya, bare-bare tetep sakral kan. Yo elek to misale Ruhin tak celuk Hen rene, gak moro elek apa meneh sing ning Bali. Dadi khase guru iku barang mubalah, nek sing perintah guru iku wajib. Mulane Nabi ora oleh adzan, kok Nabi adzan hukume jamaah ra itu sunat. Tapi dadi berdoain mergo sing nyeluk. Piye gitu. Ya hati-hati dadi semua kebaikan mulane ana aturan hadis ora oleh sidik-sidik muni qala Rasulullah meskipun dalam kebaikan. Takute nanti itu bahaya. Bahaya tuh misalnya traweh mbak atas nama dawuh Nabi sama ora traweh kan kriminal tenan. Wong dawuh Nabi kok kowe gak napa nglakon. Lha paling kangen nek bab hadis. Mulane ngaji hadis itu benten sampe ngaji kitab tasawuf, ngaji hadis itu sensitif. Nggih, mulane niki penting kula aturaken. Mulane dawuh sampai saat ini selalu ada al-muhaddis al-kabir terakhir wong modern kula ora nggih Said Muhammad. Mengke kula wacana nggih di antara cuplikan-cuplikan napa aturan-aturan mengistinadkan napa kebaikan iku justru tetap baik nak gak di atas nama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh ngistinadno tapi ning hadis umum, tapi ora oleh persis iku ya mau misale kowe ndongakno wong tuamu supaya mlebu swarga.
Ya pokoke ngongkon ndongakno mayit iku kesunatan. Wis ngono tok. Tapi kira usah muni dawuhe Nabi nek ana mayit diwacakno ataqah kubro. Iku ngene-ngene. Wah resiko nggih. Anggere ana wong mati ora ngono sawangane ora anut panduane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau cukup lagi Abu Abdul Farad, no dengan meja, lemari kula wonten meja ning meja kamar kula. Anggere gak ono ya berarti ra ono. Dadi eling-eling iki kok sampean saiki delok nggih zaman akhir iku akeh gerakan macam-macam. Kadang-kadang berdasar dawuh Nabi. Padahal ahli hadis gak ngakui nek iku hadis sing ana ning hadis-hadis. Paham ya? Dadi nek ana hadis sahih nggih nomor siji sing diakoni nggih Bukhari, nomor kali Muslim. Terus kemudian sesuai urutan al-ahaditsus sittah. Ini ku Imam Abi Dawud, Imam Tirmidzi, Nasa'i. Terakhir kelasmen paling rendah ku Ibnu Majah. Ya, kelasmen paling rendah itu nopo? Ibnu Majah. Tapi itu masih dalam al-ahaditsus sittah. Ya, dalam kategori nopo? Al-ahaditsus sittah. Itu kalau baleni malih ya. Nah, ana kebaikan kamu harus melakukan itu berdasar umumnya Nabi merintah barang apik. Tapi kira oleh dalam persisnya kebaikan itu, kowe nyebut qala Rasulullah. Mergo kok bingung tenan. Dawuh Kanjeng Nabi sapa nek ana tamu nyuguhi kopi, nyuguhi gedang goreng mongko ngene-ngene. Mesti kok dadine ngene, suatu saat rungokno iki. Ana wong ndek tamu, ora ndek gedang goreng. Duwene iku roti misalnya. Wah kok roti rasunah rasul. Hadis gedang goreng ini kok roti kan terus ruwet kabeh. Nggih mboten. Bareng ono pertama ono modern duweni pizza kok malah pizza hadis piye. Bingung kabeh kan gara-gara hadis sapa sing nyugoi. Gedang goreng. Lah kok misale traweh ganjarane Nabi Adam, Nabi ngene-ngene ono traweh hari ke-6 17 kentekan Nabi kan. Gue tahu neng hadis traweh ngono, sing traweh di tanggal itu, tanggal siji kau Nabi Adam, sing tanggal iki nganti iki, gue repot kabeh. Niki kalau ada kitab, niki kitab ini terkenal sekali. Niki kitab Abu Abdul Farad, niki kitab karangan Syekh Muhammad, beredar sak dunya, beredar sak dunya. Kalau sinau niki niku berkali-kali. Kalau hatam teng dalam berkali-kali, kalau betul teng Mekah, kalau hatami bahkan nanti kalau betul teng Masjid Aqsa. Akhir-akhir ini sering kalau sinau nih, sering kalau sinau nih. Sing misalnya al-ataqah as-somadiyah, nah temen iki darane al-ataqah apa? Kubro nggih. Nggih. Sing jenenge niku madzhab Malikiyah. Kita kula tonton. Gak bisa sampean ngerti khas-khase cara pandang ahli hadis. Yo oleh sampean lakoni oleh, tapi ora usah muni iku hadis. Ya sok lakoni iku barang apik. Napa? Dilakoni. Mergo nak muni hadis, resikone ngeten. Suatu saat terus ana mayit mbok yasini. Kok yasinan? Hadis iku suratnya ikhlas kok dadi apa? Yasin. Oh, yo kan terus dadi masalah terus. Paham ya, terus apa? Masalah terus. Nah, tapi nak sampean gak yakin iku hadis, misalnya orang melanggar kan ora pati piye-piye wong ora dawuh Kanjeng Nabi wae. Paham sih kalau maksud? Wong ora dawuh napa? Kanjeng Nabi wae. Ini kula waca ya. Niki teng kitab kula halaman 117 teng kitab Abu Abdul Farad. Di kula waca teks ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Misale sing ana hadise ora apa-apa nak sing ora ana misale wa jaa fi musnadil Bazzar marfu'an. Ya, iki kula waca iki. Wa jaa fi musnadil Bazzar. Bazzar iku imam sapa pokoke ora populer kaya ala hadisus sittah. Mangkoro akul wa ahad mi'ata alfi marratin taqahu wa minan nar wa tuhummila anhu tabiat utawa tahammala anhu at-tabiati. Ini sing riwayatno jarene Imam Bazzar marfu'an. Marfu'an itu sebetulnya hadis itu dianggap sampai Nabi, tapi mbuh bodho Nabi kok. Sono hadis wong sing maca kulhu 100.000 kali dimerdekakno kon neraka. Terus dawuh Sayyid Muhammad sebagai ahli hadis wa hadza hadisun dhaifun jiddan. Wa hadisun dhaifun jiddan.
Ngono. Wa hadzal adadu huwa al-ma'rufu bi ataqatis somadiyah. Jumlah 100.000 al-ma'ruf dikenal jenenge al-ataqah as-somadiyah. Sing cara mriki napa? Ataqah. Waqat nassat jama'atun min mutaakhiril malikiyah ala istihbabi ataqatis somadiyah. Wa haddu ala qiraatiha. Haddu mendorong wastimaliha. Minhum asy-Syaikh Abdus Salam. Satruse wal Arif Abu Zaid Abdurrahman Al-Fasi wa Syekh Muhammad bin Abdul Qadir Al-Fasi wa Syekh Abu Abdullah Al-Misnawi fi ajwih batin lahum fi hadil masalah. Bon, niku jari madzhab Malikiyah. Terus kula waca ini rungokno tenan. Kullu haula'i istahabbu ataqatus somadiyah. Kullu haula'i istahabbu ataqah as-somadiyah. Mereka mensunatkan ma'atirafi ba'dihim kal misnawi bisiddati du fi hadisiha i'timadan ala anna hadza minal fadhail. Terus faman sa'a yastamilaha raja'a husili mafiya fala ba'sa bidzalik. Tak sepen nglakoni ya ora apa-apa. Ala syarti alla ya'taqida subuta dzalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi malah ini ala syarti alla ya'taqida subuta dzalika anin nabi. Tapi syaratnya ora oleh yakin nek iku dawuhe Nabi. Hatta la yaqa'a fil kisbi alaihi, sehingga dia tidak mendustakan atau mencatut namanya Nabi. Jadi paham ya? Jadi justru kebaikan nak spesifik muni dari Nabi, juga bentuk kebaikan itu spesifik malah masalah. Karena kalau kamu atas nama dawe Nabi dan ternyata Nabi gak dawe, resikonya tadi. Oh, wong mati kok mbok yasini, hadise iku macakno kulhu ping 100.000. Engko misale kuwate mau 4.000, mau hadise 100.000 kok kowe korupsi. Karena terus kita ini benturan mbek figur sing bernama Kanjeng. Tapi nak dawe ijazah iki Mustofa. Ra apa-apa, cuma kiai dene dhewe iku menawa ora pati paham mulai ngomong ngene enteng. Jadi malah syaratnya iku ala syarti Allah ya'taqida subuta dzalika anin nabi. Hatta la yaqa'a fil kisbi alaihi. Jadi malah aneh, malah syaratnya iku ora oleh. Ya aku mau. Resiko sekali kalau semua ibadah kemeni dari Nabi. Resikonya adalah yang tidak sepersis itu akan apa mas? Masalah. Tak contoh namanya misalnya hasbunallah wa ni'mal wakil. Walu itu. Jumlahnya loh ke. Jumlahnya aja salah paham. Nak macane kulhu hadisnya jelas. Nabi sering muji kulhu, macane kulhu loh ke. Tapi nak engke-engkean jumlahnya nganti berapa? 100.000, itu mesti ra Nabi. Aku lah yakin Nabi gak kersa ngendikan ngono. Nabi khase yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. No Nabi kok ngongkon wiritan 100.000 tak. Gak itu. Aku sering dijak wiritan ra gelem, enggak itu ndak Nabi yang saya kenal. Dasar aku ya males pisan. Wah, semane kiai digambar kowe kon. Mesti aku kon teko kon mimpin. Kon mimpin ora nganti bar terus isin. Wah, akhirnya kan ngempet. Lah apa pengen ngrawuhi kan rapat delok wong akeh. Lah sing nom-nom ngrawuhi aman. Lah kene kiai gedhe di sawang wong akeh. Dadi sunah malah. Ya dadi nak macane kulo bener. Bener hadise sahih, tapi nak jumlahe pinten? 100.000 ke yakin iku keapian, tapi kira rasa yakin iku sangka Kanjeng Nabi. Iki misale tak dudono meneh misale jumlah wiridan napa hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla ni'man nasir. Dan ini menjadi niati ngaji hadis ya sampean ngerti. Saiki sithik-sithik wong geger perkara hadis sahih ta ora kene ta ora. Rumangsane wong ngono luwih ngerti timbang kula nyek wong. Kula wis sering takoki, Pak, amalan-amalan pesantren itu ada hadisnya ndak? Kayak ngajak bantah-bantahan apa ngajak ngaji. Nah ngajak ngaji tau lah ngajak bantahan ki ngalim aku macam-macam. Contohnya monggo istilah hadis dhaif sahih ora roh kok gegere meraka kuwi. Misale iki hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Fadilah misalnya. Misalnya kalau waca bayanu kaifiyati hadzal wirdil azim.
Carane wiridan hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya kita sepakat nggih, maca hasbunallah wa ni'mal wakil sunat ta ora? Sunat, yakin? Yakin. Sing sunat itu sing tanpa cara. Ada bangsa cara misale la ilaha illallah gedhe ngene. Wah, bangsa niku gak meyakinkan. Nak nganti sak carane to. Bahaya nak nganti sak carane. Pokoke niki kula waca dawuh Sayyid Muhammad. I'lam annal ulama aqat tabu. Qira'at hadil ayat bi adadin mukhtalifah wal adadul masyhur huwa iki 400 swidak. Ana sing darani 950, ana sing darani 19.000. Waduh. Ana sing darani 4.000. Terakhir ana sing darani 7.000. Syaraté ben mandi maca hasbunallah wa ni'mal wakil. Salis ditagih wong ra sida macam-macam. Sesuai kepentingan masing-masing. Nah, kula waca iki dawuh Sayyid Muhammad tenan. Wa kullu hadza ladaihim bihasabi ma'rifatihim wa ijtihadatihim. Wa lam yaqul ahadun minhum annahu marwiyun anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bidzalika zalat anhum al-uhdah fin nisbat wa bari'at minhum ad-dhimmah fin naqli. Maca hasbunallah ni'mal wakil jumlahe pira wae tetep apik. Ada ana wong sing muni kemenyek jumlahe 900.000, 700.000, carane ngene. Iku mau ulama sing dawuh sesuai rasa yang mereka terima sangka Allah. Tapi tidak satu pun sing mengklaim nak kaifiah iku jumlah iku sangka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya resikone nak sangka Nabi ngono. Kowe bar salat maca hasbunallah ping 3. Malaikat penyatet ganjaran iku ra sida. Jare Nabi ne 7.000, saenake wae maca 3 terus mire. Lha kan repot, ya ta ora? Karena malaikat pasti anut konstitusi sing didhawuhno Kanjeng. Misale tenan Kanjeng Nabi ngendikan, "Hak kena maca hasbunallah bar salat ping 7.000. Bareng tak waca ping 1.000 aku mire." Malaikat kon nyatet ganjaran kan tetep mau. Undang-undangnya aturannya 7.000. Saenake dhewe iki maca mok 1.000. Tulis ndak ya? Ya ndak mesti pilihane ndak. Wong aturane 7.000 kok. 1.000. Kaya kowe tuku pizza, regane 20.000 kok bayar 7.000 ya ora entuk. Iya mulane agar bangsa ngono iku mesti ra kok Kanjeng Nabi. Mulane do gawe jumlah wiridan niku sakmene. Tapi jumlah sing aneh-aneh iku kok ulama mursite ora kok Kanjeng. Angel lo ngaji ilmu hadis. Lah ngono ora tau ngaji selawase kuliah itu baru kapan ngatur hadis dhaif hadis kowe ku ropo. Lah kowe dhewe sing disalahne ya ora roh pisan. Ya perkara kan padha ora roh kok salah-salah. Padha ora roh kok apa? Dadi eling-eling yo. Dadi ning muqaddimah Sahih Muslim sampai Imam Muslim ngendikan lam naros solihin adzaba minhum fil hadis. Aku ora tau wong saleh. Sering goroh koyok gore mereka ketika saat malah ngendikan apa? Hadis. Wong saleh ku mah bodoni urusan duit. Tapi kadang-kadang saking semangate ning kebaikan sing gak jelas sanate muni kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal iku bahaya. Bahayane adalah jika betul Nabi ngendikan enggak apa-apa, kalau ndak tetap mendustakan Kanjeng Nabi. Ya kowe ora oleh bantah ngeten. Gus tapi kan barang apik. Kan gak apa-apa mesti Nabi setuju. Tetap dengan kowe Nabi ngendikan itu menjadi catatan hukum, menjadi aturan kaifiyah. Ya mau misalnya Nabi aku yakin, dawuh Sayyid Muhammad Nabi jelas gak ngendikan carane wiridan hasbunallah kudu 17.000. Carane ataqasomadia kudu 17.000. Oke, Nabi gak ngendikan. Terus kowe meneh tapi kan barang apik. Oke, iku barang apik, tapi masalahnya nak Nabi ngendikan 1.000 kemudian ada wiridan ndak sampai 1.000, malaikat gak wajib ngasih sih kan. Lah bapakmu mau sing jari 1.000, can nom-nom dikrawuki, warwur ternyata dihitung malaikat angka objektif 40.000. Dengan demikian neraka. Karena jumlahnya tidak sesuai sing didhawuhna kekasih jenengan Gusti. Niku kudu 100.000. Nyoro malah ke. Aku alhamdulillah hadis iku gak sahih. Paham ya alhamdulillah. Lha iya kan tetep. Lah iya Nabi misale lho iku tenan Nabi sing dawuh sing macakno ngene ping 100.000 maka ngene. Jebule bareng dicek ndak sampai. Harus gugur demi hukum kan? Ya ta ora? Wong aturane 100.000 kok. Misalnya mobilku tak dol kowe 1 juta, bayari 40 juta tak kekno ta ora? Ora kan malaikat ngugemi. Malaikat terus semangat. Iki ora oleh mlebu neraka, diwaca ataqasomadia 1.000 malam ini dicek. Ternyata can nom-nom sak gegem-gegem terutama sing kok guri-guri niku. Sing kiyaine kok ngarep disama wong akeh ada sing entuk sangu mesti ya tertib dene. Nah, kula bolak-balik diundang ngoten ora teko.
Sing utang yo kiai rada engkek-engkek. Rada kiai bapake mati, wala engkek ora karo wong sangel-angel wiridane aneh-aneh. Mungkin niku Gus wonten Ataqo Kubro kula atur. Moh. Wacana dhewe aneh-aneh. Kowe kok janane iku amamu, padahal alumnine bapak tamu. Kowe kok janane iku nek dadi tradisi umat iku berat ki rada kiai sing ngumpul wong sing ora rada kiai. Terus ki ape yakin bapak mung swarga, mergo wacana Ataqo Kubro terus liyane mlebu neraka. Nek diutek ku sing apik. Waduh khusus gak rawuh malah bamo. Lho kowe ngandel aku kok bapak neraka malah tak kadang pengiran. Aneh-aneh. Ngemun mboten sida keadilan biasa ya, sing ngono sing umume wong aneh-aneh. Benar batin aku yo kesel barang. Kena pancen seneng bapakmu tenan iku waca dhewe. 100.000 waca dhewe. Ya mbek bojomu, mbek anakmu. Anakmu gampang kan nom kok warai iso wacana iki tak 1 juta. Kowe mari anakmu berat ora mbok opak, yo pahi. Kulo isih eling lho. Riyen mbah kula bapak Mbah Nursam. Mbah kula niku mulai kawin nganti kapundhut ku poso. Kok kepengin di anak putu alim. Mulane kula alimmu ngomong ya rapati gawe mbah kula niku tukang tirakat tenan. Kowe bodho wong ya ora gawe mbah merati tirakat. Dadi wong biasa wae. Mulane kowe bodho biasa ya mbah merati tirakat kok njuk anak alim aneh-aneh. Mulane kula alim ya ngomong ya biasa wae tukang tirakat. Kowe bodho ya biasa wae pancen ora tau ora. Dadi ra wong padha ra aneh dadi sama-sama ndak aneh. Kita ini sama-sama ndak aneh. Kula celing. Niku mbek bapak nu diwaca mbek kula mbek anak-anak. Ya alasane bapak sederhana. Cung iku mbam, wong liya iku wis ben teko wiridan sakadare. Sing wajib maca ya aku mbek kowe mbek putune mbakku. Kowe kesel tenan pirang-pirang dina sedina maca 1000. Terus ketika Mbah Sidogiri niku mbae bojo kula wafat. Nggih beberapa karena beliau gerah ya ana diutang salat. Sing ngono iki kula bojo kula keluarga iki mboten libatkan orang lain. Karena itu tadi wong liya iku ora pati semangat. Piye wong liya kudu keluargane dhewe. Mulane cara fikih nek ana mayit mati, sing paling berhak dadi imam anake. Mergo wong liya kadang teko basa-basi tangga ora enak teko, tetep sing semangat mlebokno swarga bapake iku anake. Mulane ahakun nas bil imamah iku waladu. Anake. Mulane pas bapak wafat itu mas saya sarang ngidung imami. Tapi ada momen di mana imamnya itu saya. Mergo anak iku paling semangat, paling syafaqah ning wong tua. Jadi wong kudu ngerti. Gak apa-apa misale kaya Mustafa Ruhin wong tuane mati, cara adat kampung ya ini sing imami ora apa-apa. Tapi kok terakhir atau pas wong-wong rong teko, anak ngimami barang ngucuk kok malah anake mau ngalor ngidul. Monggo ya jenengan surati. Monggo muni monggo bariku salat go guri berpelenak. Iku ora bener. Paham ya? Jadi syarate nggih kula baleni malih nggih. Syarate kebaikan niku kowe ngistinatno ning Nabi malah nganggo hadis am. Ora oleh nganggo hadis spesifik. Justru nek spesifik itu bahaya-bahayane mengikat harus seperti itu. Paham gitu maksudnya? Paham tenan ojo salah paham. Jadi nak ngono 100.000 gagal, yakin? Yakin ya? Yakin. Tapi kena diutang tangga ya teko. Takane aja krana keyakin Madinah teko sama dia. Dawuhe Nabi wong kon ngergani tangga, nak diutang ya teko. Ya wis ngono ae teko. Wae mun nek tak kok umur 100.000 pun. Sing go guri wis mesti pun. Oh sing ngarep rong pun kok guri. Yakin kula ora dhewe cah digegem protak. Sing guri ku cepet entek. Lha iku nek diaudit malaikat, iku gak kira-kira keyakinane sampean 100.000 to ora? Gak jawab. Yakin ndak apa yakin ya? Yakin ndak. Aneh-aneh, jenenge ra keluarga, aku roh yakin jadi gegem suat terus. Wong kula sering sing mimpin nang arep. Kula wamuk tenan. Akhire wis diumumno ape Ataqo Kubro ra sida, nguri manjen alumnine bapak. Akhire niki acara bercito seneni Gus Ba. Oh cangkemmu. Ngelok-ngelok aku barang. Aku ora masalah, tapi lakoni dhewe. Lah misale bapak umbi neraka kok wong liya kok ngedang liya ya sibuk ngedangi bapake dhewe-dhewe. Enak wae, wis sibuk ngedangi bapake Mustofa, bapakmu kecemplung piye. Wong liya ya ben sibuk ben ngedangi apa? Bapake dhewe-dhewe.
Lah ana malaikat balik darani ke ger nyelametno bapake wong. Bapakmu dhewe lho wis cemplung barang repot ana-ana wae. Wes setuju kula apa setuju wong? Wah ana-ana. Jadi Sayyid Muhammad itu alim-alimi wong tentang ilmu hadis yo ngono. Lakoni yo mbok lakoni, tapi kabeh iku aja mbok yakini kok Kanjeng Nabi. Mergo resikonya tinggi. Mergo Nabi itu terlalu sakral di mata malaikat. Sehingga dawuh Nabi udah dikonstitusi. Sampai malaikat bagian pengadaan barang ora wani bantah Nabi. Nabi ku saking mukjizate, saking keramate. Itu tak dudol. Nabi jan keramat tenan. Barang ra ono malaikat terpaksa nganakno, saking wedine mbek sinten. Jadi tentang perang Khandaq. Wis anggap niat muludan ya. Di mosok niat Natalan ngaji tanggal merah. Lah kula dina niki ora ngantor, mestine kula biasane nak Senin niku ngantor. Karep kula pengen ngaji jam 09.00, tak takoki sampean jare Pak Gandho Khalis jare mboten libur ke cuti. Waduh. Jane kula pengen ngaji jam 09.00, tak nggo ganti jam kantor nganti jam 12. Tapi do jabut donyane wah aku wis wah. Semure ora mutu ya. Cek dapat apa? Dunyane Mas. Tapi sampai ngono. Di bang ngaji diamuk macam-macam sampai ngaji. Neng perang Khandaq niku Nabi ku kelaparan. Walhasil Jabir ngerti nek Nabi kelaparan mulai nyembelih wedhus cilik. Ana wedhus cek cilik. Jare bojone Jabir ke ngundang Nabi mbek wong 8 utawa wong 4 pokoke aja akeh-akeh. Sebareng Nabi diaturi wong Nabi ora kepengin wareg dhewe. Ya ahlul Khandaq, he wong penduduk Khandaq, iki Jabir gawe pakanan, kowe kudu mangan kabeh. Wong 800 luwih. Wedhus cilik apit pakan. Wetenge koyo rugen-rugen elek ngono. Roti yo entek, apa entek ngono kan repot. Iku matur ning garwane Jabir, bojomu kandhane aja oleh ngentas iku kecuali aku, jare dawuh Nabi. Iku bareng dikon mangan dipimpin Nabi. Bubur diomongi, bubur kowe iku kudu dipangan wong akeh. Iku mestine wae entek ora wani entek, bubure ora wani. Tahu sahabat itu nyembelih wedhus. Dirok iku sikil ngarep. Sikil iku ya dirok iku sikil ngarep. Berarti mok loro. Iku Nabi nate ngendikan, "Cung aku jupukno dirok sitok, dijupukno. Jupukno neh sitok." Lho bareng Nabi ketiga cek muni, jupukno neh. Ya Nabi dirok namung kalih. Iku tapi Nabi sing ngendikan sing ra ono dadi ono, saking wedine malih. Ora wani ra nuruti. Dadi ora ono lagi dianakno saking keramate. Dadi Nabi ku beda. Ngono niku kekasih pangeran. Dadi wis Nabi ku beda banget. Mulane kena apa Nabi di mukjizat jan malaikat ora wani. Nak kowe kan malaikat kan wis. Mulane wis ra kramat blas. Dadi Nabi ku saking mukjizate saking kramate. Barang ra ono nek Nabi ngendikan dadi ono. Piye iki jajal? Yo aneh tenan. Wong malaikat yo kesel tenan nderekno Nabi. Tapi piye kudu tutuk. Kok jan barang ra ono iku dingendikano mbek Nabi, kudu dadi ono. Gak nuruti diseneni pangeran. Kuwi kudu ya akhire melok sibuk, malaikat melok sibuk. Saleh wis masyhur ke perang Khandaq, terus perang Tabuk. Banyu nu namung sak gelas mbek Nabi. Niku wong perang Tabuk ku kehausan kabeh. Ya terus Nabi ndongani terus wong kon ngombe iku ya ora entek. Mestine diombe wong sitok entek, tapi Nabi ngendikan banyu ke ora entek. Wis malaikat sibuk pengadaan banyu sembarang. Ya repot. Lah iya misale ataqo somadya iku dawuhe Nabi, Nabi ngendikan 100.000, mesti dadi aturan undang-undang. Kabeh malaikat merujuk 100.000, malaikat Ridwan merujuk. Jebule diaudit mok pira? 4.000 mesti neraka kowe. Iki dawuh kasih jenengan Gusti aturane 100.000. Wa dalam yabluk 100.000. Jadi justru bahaya mergo dawuh Nabi pasti jadi konstitusi. Oh Nabi ku keramat tenan. Wis kula mbuktekno tenan Nabi. Barang ra ono akhire di anak-anakno mbek malaikat. Malaikat cara ora kekasih pangeran wis kesel tenan tapi udah wis kudu tunduk iku kekasih pangeran ya nderek wae. Mulane masyhur Nabi nak pas muka syafa. Iku ono wiridan. Sahabat wiridan kon leren.
Cung wiridanku tuleran. Ya nak wiridan terus akeh malaikat kesel. Mergo ana sahabat tuh jenenge Khandula, kowe eling pangeran terus. Nabi ku pirsa nak malaikat do uluk salam do macam-macam. Mergo wong eling pangeran terus iku la sofahat kumul malaikah. Disalami malaikat terus. Hari Khandula diceluk, cung kowe wiridan ojo terus. Aku roh malaikat tuh sibuk habis terus. Yo arang-arang wae. Mulane kula wiridan arang-arang. Jadi kula nu wiridan arang-arange duwe sanad. Lah kowe ora duwe sanad ya sak uni-unimu. Wong ora ana konstitusine, ora ana napa? Dadi nabi ku pancen hebat tenan. Wis pancen. Lah malaikat ora wedi nabi piye? Wong waruan padang jinglang wis ora ana udan. Wong ku kelaparan ora ana udan. Ana bareng nabi pas khutbah bakas akhirat ngene-ngene dasar wong bedu wis gak penting akhirat sementing wong kelaparan dilapor sik ya Rasulullah jenengan kok amen khutbah wae iki lho wong kelaparan perkara ora ono kurang ajar tenan wong Arab iki repot-repot tenan yes akhirnya nabi mboro duka apa piye tapi wong nabi di saat itu juga ora salat istisqa pas khutbah di saat itu juga Allahumma ghaisam mughisa. Langsung langit tunduk, langsung udan saat itu. Mergo nabi sing dawuh, nak kowe wis istisqa nganti mati ya ya. Mulane kula de kiai iku rada pinter. Nak istisqa iku diitung, nak wae udan gelem, nak urung ojo. Mari ketok ra mandine. Dadi kiai teng Rembang pun pinter-pinter. Angger jak istisqa ono mikir sik, didelokne cara farak kok urung musim hujan. Emoh. Bareng wis diitung wis paceklek kok wae jam gelem. Nah, Kang Rongdina udah. Aslinya saja dia suayai. Aku kiai pinter kalau tadi. Nak Nabi boten, ora usah musim-musiman. Bareng Nabi menengadahan tangan, Allahumma ghaisam mughis. Langsung udan terus. Sampai sing ning masjid wis ora iso mulai. Saat itu juga. Piye gitu. Mergo ketika Nabi ngendikan udan wis malaikat serap. Waduh. Wayah rawaya sekututan bantah rawani kekasih pangeran langsung udan seminggu nganti banjir mau unta iku kelaparan perkara ora ngombe saiki unta do kentir lane ana ahli hadis sing nafsiri jangan-jangan Nabi rapati berkenan mergo udane kok ekstrim. Akhirnya wong desa itu tekan neh ya Rasulullah sakniki donya rusak mergo kakean. Nabi yang menghentikan Allahumma hawalena wala alena. Sudan leren yo leren. Piye gitu anak Nabi. Ora usah dadi imam istisqa malek ketu serban ora usah kesuwen. Tadi nak ngendikan wis dadi konstitusi jadi aturan. Diku Nabi, misalnya Nabi ning delik ning Gua Hira. Semua tentu seribet. Manuk doro nglindungi. Napa jenenge? Angkabut napa jenenge? Monggo sawang nglindungi sepuluh. Padahal kowe dele ora ono sing ribet, malaikat tenang ae. Artinya gini, kalau hadis itu betul, misalnya hadis-hadis Raghaib Fadhail betul dari Nabi, malaikat dadani konstitusi. Kalau Nabi bilang 100.000, maka aturannya adalah 100.000. Dan Anda tidak akan masuk surga kalau surat ikhlas Anda tidak sampai loro tau nanti malah. Ayo milih bebas apa 1.000. Tapi sampean aja terus nentang wong-wong sing gak takok kubro. Senengane kok nentang barang apik, ora usah tentang. Wis pokoke melok ngrawuki ngono ae nek diundang wis tak. Tapi kira usah nentang mari geger wong. Lah niku kula ngamuk mergo alumnine bapak. Apa jeneng bapak dhisik sunah ora ngono, duwe murid elek ngono temen-temen kula amuk. Akhirnya gitu diwaca dhewe be anak putune mbok pirang wulan ya ora roh. Ya tapi saran kula pancen ngoten nggih, pancen dawuhe Nabi niku idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi wa awaladin sholihin yatullah. Sing karwan ana hadis sahih, ndongakno mayit paling mandi ku anak. Ora ana ning hadis au kiyayen sholihin yatullah. Sing ana awaladin sholihin. Mulane cara kula anak iku penting. Kula sering lho diundang Yasin tangga-tangga, mesti anake kula gandeng. Kowe sing ndonga tenanan, aku iku mau kiai. Kiai ora ana hadise. Tapi jenengan sembarang pangeran sedungane mandi. Tapi wis ada pangeran kali ini mandi kuwe wong anake. Ngono jemo kamlaku ita itu. Wong hadise pancen ngono, nek wong mati iku sing amal karek telu termasuk awaladin sholihin yatullah anak soleh sing dina.
Saiki wong salah kaprah. Anake mlokam aku monggo-monggo. Pas ini donga, ustae wis seru ribet. Oh, celek. Kula bolak-balik ngoten diundang tiyang wayahe donga anake mlokam aku juga teh. Tengah donga tak lereni. Kula masalah ngoten ekstrem. Wonten apa? Wonten cangkemmu kowe anake mlokam aku wong liya kok kon donga. Wah, Gus, lungguh lagi. Amin, awas. Cak elek era berber. Tapi kula terkenal keramat, wong rawani macam-macam. Kira keramat misoi wong langsung kukut. Nggih kula sederhana, aja nek hadise ku awaladin sholihin, donga sing mandi, dongane anak sing. Mulane kula suwun sampe nek wong tuamu mati, sing semangat dongane ku kowe. Cuma ada wong kampung kiai sing mimpin ya ben kiai ini, tapi kele amin sing tenanan. Cukup wae amin. Berkate wis siap turu mo ya mlayu-ana. Lakokane teng mriki ngono sami iki. Wong kiyaine rugen barang kok ora dadine ngono iki. Wong didikane kiyaine salah. Akhirnya berkelanjutan. Mohon nggih, kula waca nggih, mon dirmono niki mulai sejarah napa Imam Bukhari niki. Kula waca mawon. Wa mata Ismail abae kan Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Barsisbah. Wa mata Ismail wa Muhammadun shaghirun. Fanasa'a fi hijri ummihi. Tsumma hajja ma'a ummihi wa akhihi Ahmad. Fa aqama huwa bi Makkah mujawiran yatlubul ilma. Jadi Imam Bukhari sakniki nderek Uzbekistan, nggih nderek mudi Uzbekistan. Niku wong nak ditakdir ngalim. Niku cilike niku yatim. Lho niku lala ibuke de keputusan donyane ku didol kabeh. Muhammad kecil nggih jenenge Imam Bukhari Muhammad, kanggo muni Muhammad maksudnya Muhammad bin Ismail nggih sinten Imam sinten Bukhari. Niku dibeto teng Mekah. Dibeto teng Mekah dijak haji tese ali. Terus ditukokno tanah teng Madinah. Alasane ibuke sederhana, ben nak dolanan niku ning pinggire Kanjeng Nabi. Ya, mulane kula niku, mulane sampeyan niku ngaji. Kula niki tahadus bin nikmat. Kena nopo niku Hasan anak kula niku umure 9 tahun. Niku kula jak sowan Nabi. Kula mboten nate niat umroh blas mboten. Niate nggih sowan Kanjeng Nabi. Kono kula sering ngipi ketok-ketokna ayat wa idyar fau Ibrahimul qaida minal baiti wa Ismail. Ibrahim ku ngangkat Ka'bah, bangun Ka'bah mbek Ismail. Niku di saat itu juga kalau nak wel Ibrahim ku abun, Ismail iku ibnu. Nah ngono aku kon ning Mekah mbek Hasan. Jadi bojo kula lartane sepupu. Aku itu ulama, coba takoki dhuwit, agar pangeran kersane kudu kasil. Aku yo mau donga. Angger kasil berarti aku rapati para pangeran. Yo kasil tenan. Kowe oleh niru nak padha kramate, Pak. Ora yo ora usah niru, wis ngono. Ngono iku ra janjian, ulama iku padha. Kabeh ulama di tradisi, ku anake cilik dijak sowan Nabi. Zaman iku angel, Uzbekistan, Imam Bukhari umah wis itu. Iku wis bapake kabudut ibuke nggo Imam Bukhari ning Mekah. Terus ditinggal di Medina. Mulane teng Medina sakwise 1 kilo saka Masjid Nabawi ana Masjid Bukhari ku isin tanah sing dibeli ibu Imam Bukhari. Ben Bukhari kecil itu dolanane pinggire Kanjeng Nabi. Dadi Imam Bukhari ora dolanan waterboom ning gone play apa grup ning ngono mboten nate. Lah kowe kok dadi ulama kuwi dolanane wis keliru mulai cilik. Dadi ibu Imam Bukhari ku anake ku ditukokno tanah pinggire Kanjeng Nabi. Ben dolanane wis ning kawasane. Padakno anakmu. SMP dolanane nduk Bali. Mulai cilik wis roh aurat, ngono kok kondo pinter kuwi. Bapake yo ngono dhisik lah padha wae. Allah karim. Tapi aja lara ora Imam Bukhari wae, paham. Ben ngono kliru Allah. Mboten iki tak dudono. Ya iso bayangno kan Uzbekistan, moro Mekah ya adohe ra karuan. Pun bareng Imam Bukhari mulai umur 10 tahun umur iki kula waca. Sami itu Muhammad bin Abi Hatim Warraqal Bukhari, penulis Imam Bukhari yaqul Sami itul Bukhari ya yaqul ulhimtu hifdzal hadis wa ana fil kitab. Qultu wa kam anna laka idzaka qol asrusini na awaqol. Aku diilhami pangeran, pengen banget ngapal hadis. Ditakoki mbek murid, pas niku jenengan umur pinten? Pas iku umurku 10 tahun. Di bocah 10 tahun. Niku kepikiran niku kepen ngapal hadis. Anakmu kepen main game. Munjen teke koyo bapak. Lah anak cerminan apa? Bapak. Cuwile beling wis seneng duwe anak. Ya Allah karim. Mau kok gak cek cuwile wis seneng ngapal apa? Umur 10 tahun.
Wes anek Mustofa kusuk larang arah 10 tahun kepengen ngapal hadis. Dijo nek ono sepeda opo wis bulet wis. Tapi ora apa-apa ora Imam sinten. Bukhari. Terus suatu saat yang ada kejadian ini. Aku yang perpustakaan faja'al tu akhtalifu ila dakhili wa ghairi faqala yauman fi ma yaqra'u linnas Sufyan an Abi Zubair an Ibrahim. Rungono ini masalah rawi. Sufyan an Abi Zubair an Ibrahim. Fakultu inna Abu Zubair lam yarwi an Ibrahim fantaharoni fakul tahu irji ilal asli idza kana inta fadakhala fanadhara fihi sumaroja faqal kaifa huwa ya gulam fakultu huwa Az-Zubair huwa ibnu Adi an Ibrahim. Jadi gurune Imam Bukhari zaman itu Imam Bukhari umur 12 tahun. Gurune iku keliru nyebut sanad hadis iki sangka Sufyan sangka Abi Zubair sangka Ibrahim. Jadi Imam Bukhari mboten Abi Zubair, mboten usah Abi, saking Zubair. Ora cung, Abi Zubair ora Zubair. Cupi delok malih teke, bareng didelok teke jebule Zubair. Ora Abi Zubair tapi apa? Zubair. Wa qala li sadaqta, ya bener kowe. Terus ditakoki Imam Bukhari mbek murid, zaman jenengan pinter ngono umur piro? Aku ibna ihda asrota sanatan. Pas iku aku wis lagi umur 11 tahun. Dadi umur 11 tahun wis hafal sanad Imam Bukhari. Padahal Imam Bukhari tok Kanjeng Nabi rata-rata wong 6, wong 5, wong 6. Mergo Imam Bukhari murid Imam Waqi. Taruh saja misalnya Bukhari ngaji be jenenge Al-Humaidi misalnya kan sanate gonta-ganti. Imam Humaidi misalnya ngaji Imam Malik ngaji Syihabuddin Az-Zuhri, ngaji Imam Nafi', ngaji Ibnu Umar tok Kanjeng Nabi. Berarti 5 orang. Imam Bukhari zaman itu diwolak-walik iku wis paham. Ya mergo nak cara sanad itu masalah tenan. Misale ngeten nggih, misale anak kula jenenge Hasan. Terus ana wong muni ngene, Gus Bau dhisik ngaji Mbah Zubair. Mesti kan Hasan protes, ora Mbah Zubair, putrane Mbah Zubair jenenge Mbah Mun. Jadi jeneng sanad itu kacek sitok, Abi Zubair, Mbah Zubair wis beda adol. Iku Imam Bukhari apa? Mulane Imam Muslim sing aran Muslim. Niku wonten tiyang ahli tarikh muni cerita ketika perang Siffin niku Sayyidina Ali dibela Abdullah bin Mas'ud. Perang Siffin niku konflik Sayyidina Ali wis sinten? Muawiyah. Jare sing aran Muslim ketemu mubalek sing rapati pinter. Lho, Abdullah bin Mas'ud urip meneh ta? Abdullah bin Mas'ud iku kabundut zaman Khalifah Utsman. Kok Ali melok-melok iku apa urip meneh? Kok ngerti. Dadi ahli hadis sak sanate wong ngerti. Lah mulane sanad iku penting. Misale kados kula yakin tenan, misale kula Mbah Mun niku muridé Mbah Karim, Mbah Karim muridé Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Hasyim Asy'ari muridé Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud Termas muridé Said Abi Bakar Sato sing aran Anatut Thalib. Suatu saat ana wong ra peduli sanad kaya rugen terus muni ngene. Mbah Mun niku ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Kan wong langsung ngerti lho Mbah Mun gak menangi Mbah Hasyim, menangine Mbah Karim. Kan langsung. Jadi sanad tuh nak diwalik kanggo ahline ngerti tenan. Lah wong saiki ngaji Bukhari ku ora ora sanad diwaca hadasan awal jar. Sanad ra penting, cuma penting matane, penting mbahmu. Wong nganti hadis diketahui saka ora mergo sanate ben bener sak enakmu dhewe. Ya tapi wong saiki bodho ku umume wong dadi ya keben ngono ku. Nggo rame-rame donya. Yo tapi ora wis kowe gedeng wong ngaji yo kliru. Ngaji Bukhari kok mboten ta. Tapi kowe anut Ustate sing pidol mau sing ngono. Saenake dhewe. Mun kula waca malih. Niki mengke sampean ben entuk barokah ini. Falamma ta'antu fi sitta asrota sanatan. Ketika umurku 16 tahun, hafidtu kutuba Ibnul Mubarak wa Waqi. Wa araftu kalamahu. Aku umur 16 tahun wis hafal kitab Ibnu Mubarak. Jadi Imam Bukhari pertama teng Mekah niku umur tahun 216. Semuanya lagi ditulis mawon iki tahun 216. Mungkin tak ditono. Jadi Imam Bukhari lahir niku tahun 194. Ya lahir ini pinten? 194. Lahir Imam Bukhari. Mboten lahir teng wau teng Uzbek waktu putih. Bukhara teng putih. Uzbekistan. Terus dijak cilik mbak Imam ambek ibuke dijak teng Mekah, terus digawekno omah teng Madinah. Jadi beliau kecil itu sudah teng putih teng Mekah teng Madinah nggih, wae teng Haromen. Niku umur 16 tahun wis hafal kitab Ibnul Mubarak.
Niki pun dadi umur 16 tahun wis hafal kitab. Qala falam mato antu fi thamani asrota sanatan sonnaftu kitab qadaya sahaba wa tabi'in. Aku umur 18 tahun wis ngarang kitab qadaya sahaba wa tabi'in. Dadi keputusan-keputusane para sahabat wis tak karang aku pas umur 18 tahun. Wis saiki umur 50 ya dorong ngarang kitab. Imam Bukhari umur 18 tahun wis ngarang. Kowe pas puber-puber kan. Ora padha ulama iku piye. Saiki udah 50 tahun ana sing umur 60 sing ngaji. Wis do ngarang kitab. Ya padha apik ya ora piye-piye umur Imam Bukhari wae. Summa sannafut tarikh fil Madinah inda qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kuntu aktubuhu fil layali al mukmirah. Dadi Imam Bukhari sange senenge Kanjeng Nabi ku nak ngarang. Niku ngenteni padang bulan, urian kan gak ono listrik. Nak ngarang pinggire sareane Kanjeng. Mulane ora ana wong alim kecuali mulai cilik ku atine ku terkait mek Kanjeng Nabi. Mulane kula syukur sangat. Kula mulai alit niku kelas 4 SD kula cek eling. Riyen bapak kula nggih melarat. Tapi ora melarat banget kok sampeyan kebablas nek rugen kebablas. Niku kula kelas 4 SD sering dijenggung mbek bapak kula, Mbah Nur Sam bapak. Cung kowe sebenere Mekah. Mulane kula termasuk putrane bapak sing paling diparingi gampang nemu. Nggih pancen ngoten wis sanate ngoten. Terus wong ku nak ditakdir alim, mulai cilik iku kepikirane ya sowan Kanjeng Nabi. Di yus ngoten pangeran takdir ngoten. Iku Imam Bukhari nak ngarang kitab niku inda qabrin Nabi. Dadi wa kuntu sannaftu tarikh fil Madinah inda qabrin Nabi wa kuntu aktubuhu fil layali al mukmirah. Ya fil layali al mukmirah karena enggak ada listrik dia nulisnya nunggu malam bulan apa purnama. Niki alim Imam Bukhari. Kanal Bukhari yakhtalifu ma'ana ila masyayikhil Basrah wa huwa gulamun. Fala yaktub hatta ata ala dzalika ayamun. Fala mamnahu ba'da 16 yauman. Faqala qad aktsartum alayya fa'ridu alayya ma katabtum. Imam Bukhari ku ngaji mbek Syekh Basrah. Kancane kuwabe nak gurune ngendikan ditulis. Imam Bukhari gak tau nulis. Ana tengene film-film ngeten, nak gurune ngendikan Imam Bukhari ngeten, drijine didakok ning epek-epek sing iwo, ditulis ngeten tok. Tapi ora nganggo pulpen. Terus dinyak mbek kanca-kanca, kowe iku ngaji ado-ado maro Basra, kok ora mbok tulis. Imam Bukhari meneng. Tiap hari dinyak ngono nganti 16 dino dinyak. Terus sesuk Imam Bukhari gak kuat juga. Aku kok mbok nyek ra nulis iku. Jek sing mbok tulis iku apa wae. Bareng sing ditulis Imam Bukhari ngendikan apalan. Iku persis mbek sing ditulis wong-wong iku. Akhirnya wong nak tulisannya salah malah takok, piye Bukhari apalan. Nah utekmu kan gak. Utekmu wis lalinan. Ngaji kok direkam saking lalinane. Tapi yo oleh wong ra Imam Bukhari wae. Dadi wong nak ra Imam Bukhari wis oleh wae. Wong oleh wae. Ya, kula niku hafal ribuan hadis. Mulane kula nglalinan yo gawok. Kula niku hafalan. Yo apa? Guru kula ne gawok, kowe kok hafalan. Mulane kula ora sampeyan yo gawok wong ora hafalan. Tapi yo oleh wae ora Imam sinten Bukhari. Imam Bukhari akhire duka, qad aktsartum alayya fa'ridu alayya ma katabtum. Terus akhire hatta ja'alna nahkumu kutubana min khifdi. Sehingga kita kalau nulis salah ndak itu merujuk apalane Imam Bukhari. Dan Imam Bukhari takut mau apalan piye ngene. Wah tulisanku sing salah. Dadi ora. Iku cek umur pinten 18 tahun. Pinten? Kowe 18 tahun arba'in awaya ora ngapal, saiki 50 tahun ora ngapal. Apalan Imam Bukhari fazada ala khamsata asyara alfi hadisin. Zaman umur 18 tahun apalane wis 15.000 hadis. Mulane ora wong kabeh rawani bantah lek Imam Bukhari. Kualat. Umur 18 tahun wis apal 15.000 hadis. Faqara'aha kullaha an dhuhri qalbin. Itu dibaca di wis mlothok. Piro? 15.000 hadis. Ki arba'in awiyah apa lho? Lanyam. Paling apale mau la dororo wala diroro. Ambek min husni islamil mar'i tarkuhu malayani. Ambek apa nah? Dak mayaribuka ila mayaribuka. Ambek mukadimah inamal amalu dunia.
Iku wae ratuk guri. Kayak apal mesti nganti tok guri. Wali kulum mri'im mana wa pamangkana hijratu ila wa rasuli fajratu ila wa rasuli. Pamangkana hijratu ila dunya imra'atin yang kiwa hijratu ila ma hajara ila. Seguri-guri Mas misalnya apal. Lah iya. Tapi tahu apal gitu. Lah iya ora wa. Iku Imam Bukhari umur 12 tahun hafal hadis piro? 15.000 hadis. Iku zaman umur pinten? 12. Wa qala Abu Bakar bin Ayyas. Ini sak teruse. Kana mautul Firyani sanata isna asyara mi'atin wa kana sinul Bukhari idza kana ahwan min samani ata asyara aman auduna. Terus Imam Bukhari nyenak ngaji aneh. Wal Bukhari ma'ana yasma' wala yaktub. Angger ngaji dekne mau ngrungokno wala yaktub. Gak gelem dekne nulis. Faqih apa meneng rekam malah mboten nate Imam Bukhari. Dari sampean ngerekammu saking tawadhuke, mergo rumangsa gak Imam Bukhari. Apa mergo lalinan yo ora ero. Faqila li ba'dihim malahu la yaktub. Kena apa Imam Bukhari kok gak nulis? Faqala yurja'u ila Bukhari wa yuktabu min hifdhi. Ini ora usah nulis. Nah tulisane salah wae takok sinten? Takok sinten? Imam Bukhari. Jadi Imam Bukhari ini wis masyaallah tenan. Bon. Nah, terus unikene Imam Bukhari ngeten, saking senenge ilmu. Mulane niki sing muasyarah mbek kula hati-hati, awas kena kualat. Imam Bukhari sampai ngendikan ngene, wa sami'tuhu yaqul ma tawallaitu sira asy'in qattu wala bi'ahu. Kuntu amuru insanan fayastarili qila lahu walima qali ma fi min ziyada wa nuqsan wa tahlil. Di Imam Bukhari ngapalo dhuwit ku mah. Jadi Imam Bukhari jadi Imam Bukhari saurip-urip ku aku rung tau tuku barang dhewe, mesti njaluk tulung wong. Mergo Imam Bukhari agar tuku iku kuwatir mikir. Nyata tak warai sampean. Wes kudu matur nuwun nggih aku ora kualat tenan. Sakjane kaya Rugen, ora usah tersinggung kan ya rungokno iki. Biasa wae ora usah tersinggung. Wong kabeh asline dhe memori sing kuat sekali. Cuma nek wong ditegir ra mutu, lha sing diapalo ya barang-barang ora mutu. Gak contone ngeten, contone ngeten. Misale hadis Arba'in Nawawiyah hadis piro, Mas? 40 kan, 42 ya, susuk mau loro tok. 40 pinten? Loro pokoke susuk lah. Anggape 40. Iku kan mau pirang halaman? Jawab Mas piro? Gak kira-kira pirang halaman? 20. Gak biasanya sak hadis kan, hadisnya kadang la dororo wala diroro kan sithik-sithik. Wis 40 digawe 40 halaman. Rungokno nggih. Berarti Imam Nawawi misalnya dia hafalan 40 halaman. Oke, hafalannya mau. Idza sta'anta fasta'in billah ngene-ngene. Pokoke hadis la dororo wala diroro terus sing rada panjang kan wasiate Nabi sing Ibnu Abbas ya Abbas ala alimaka kalimaten ngene-ngene ifadillah ya fatha ifadillah tajidhu tujahaka wa idza sta'anta fasta'in billah satu. Yes. Iku umpama mbok komputer. Itu hanya berapa kata? Oke, hanya 40 kata atau 40 halaman. Saiki Rugen ya apa? Rokok wismillah itu regane sakmene. Berarti dekne ngapalo kata wismillah itu berapa kata? Regane 20.000. Aku di dhuwit kok dagangan piring Jepang. Wonge jenenge Zaid. Zaid iku kulake ning bakar. Berapa hafalannya itu? Pemene wong wedok cabe regane sakmene. Berarti apal kata cabe ambek regane. Nak ning warung Busri regane sakmene, nak ning Bufatona sakmene. Ndak niki ngono tenan iki ilmu. Berapa kata yang dia hafal? Itu andekan ditulis, mungkin dia kan hafal sekian memori, sekian kejadian. Bojoku dina iki ngekeki dhuwit 100.000. Tak nggo blonjo 80. Bariku aku diutang toko 20.000. Berapa yang dia hafalkan? Tapi wong nak gak ditedir ngalim, apalane ngono-ngono iku. Imam Bukhari ku mau ngapal kono-kono. Lah dhek mau tuku, mau transaksi, aku mau teku tak nggo ngapal sing ngono-ngono. Lah kowe wis kadung kliru, paham? Utek-utek ini kadung kliru. Lho wong mesti cerdas kabeh lho. Misale kowe eling gak jumlah utang kena tetep eling. Kenangan ning pondok ditulung sapa ya eling. Bojo ngamuk perkara peristiwa apa kan ya eling. Artinya Anda punya memori hafalan ndak? Punya ndak? Punya. Tapi wong nek ora ditedir wong alim apalane ya Lombok, rega Lombok. Ngono-ngono iku wae ngono, paham lho maksudnya. Pas ngapal nadoro wala diro gak apal-apal. Tapi regane Lombok muda apa? Mustafa sama khusyuk, rega muda ya apa?
Tak takoki ya cerdas, kenapa muda niki wayahe Natal. Pintere ra karuan. Engko misalnya tak takoki beras kok muda, niku mboten musim panen niku beras. Pintere, nah kula ora pinter ngono niku ora pinter. Kula ora roh beras muda ora ya ora terus pokoke mau mikir. Mampu ora iku saking mulai jaga uteke iku moh. Aku ora tau ngongkon, ora tau tuku dhewe. Perkarane ruwet. Diterangno. Misale dekne blonjo kula tumbas beras, sakniki muda akhir regane sakmene ora roh muda wingi ora roh sakmene malah terus moh. Saking kepinginnya otaknya hanya terkonsentrasi ngapalo hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Bukhari nirakati ilmu iku matawallaitu sira asain qattu wala bai'u. Aku rong tau tuku dhewe utawa wadol dhewe. Mana jogeman aku sebagai kiaimu kok jak liyane ilmu, mari ganggu pikiranku. Aku wis berusaha tak ale-ale urusan dunia. Kulo nganti saiki ora roh, apa Mustofa tau salam template ambek aku ora ya ora roh. Dadi ki ora usah nyangka aku ngecap kowe ora roh, nganti saiki ora roh. Mbok tahu ora ya ora roh. Saking ora mikire. Yo ono kiai nganggur nitek niki sing tau salam template iki syukur aja nganggur tenan iku. Tapi ora apa-apa ora Imam Bukhari, paham. Kiai kok sampe niteni murid iki sing ngomo iki sing ora iki. Ya ono hafid sing ngono ya ono diundang kaji iki entuk akeh kaji iki rapati akeh sampe niteni data wong medhit wek sing ora medhit. Subhanallah. Tapi oleh wae ora imam sinten. Wong kula ora jare bolak-balik ngoten. Ono hafid diundang ning daerah belah. Seneng Mas kula. Lah kena wong belah nyangoni akeh rapati diurusi. Wong desa sangude sithik kakean cangkem. Sampe niteni wae repot. Ora Imam Bukhari nganti ngapalo ngono iku. Tapi oleh wae ora Imam Bukhari. Iku Imam Bukhari. Jadi dekne iku. Terus suatu saat ana kejadian ngene. Imam Bukhari ku ndek barang. Iki lucu. Dekne ku ndek barang ape didol. Dekne kan mau ngedol. Akhirnya diparani fa stama abadut tujar ilahi para tengkulak marang Imam Bukhari bil asyiya. Wa talabuha minhu bi rifi khamsati alafi dirham. Imam Bukhari barang empe tak tuku pira? 500.000 dirham. Eling-eling khamsati alafi dirham. Wis. Pinten? 500.000 dirham. Sanggep ae Imam Bukhari barangmu tak tuku 500.000 wis digawe ganti 500.000. Barang isuke Imam Bukhari ku diomongi ngono ya. Iya. Isuke ana wong pedagang teko neh, tapi rong dicolok. Fatolabu minhu biribhi asrata alafin. Dadi bengine dinyang 5.000. Pinten 500.000. Isuke dinyang 1 juta. Kacek piro? Kacek 100% kan? Terus farad dahum. Terus sing ngenyang 1 juta iku ora oleh. Ojo. Dibagi ketok ana sing ngenyang 500.000. Terus dikekno sing 500.000 ditakoki. Lah kok ngoten ora milih sing larang, kalah dhisik. Dadi wong nek ditetir ulama iku ora ora duwe. Lah zaman akhir kiai paling pinter ngelola apa? Mulane ora ngalim, paham. Dadi syarat wong ngalim ora roh duwe. Wong ngono ora wong kodang. Kita waca Arab ya, sampe darani kula bodho niki. Misale Bos, rotimu dikolak wong kanthi dina milih sing larang sing murah. Sing larang lagi yo. Ngono kok kon ulama iku piye. Dadi Imam Bukhari iku wa talabu minhu biribhi khamsati alafi dirhamin. Wis bareng wonge mulih faja aminal ghad tujarun akhorun fatolabu minhu biribhi asroti alafi dirhamin. Dadi dinyang 500.000 isuke ana sing nyang 1 juta. Jadi Imam Bukhari waqala inni nawaitul bariha an atfa'aha ilal ula fadafa'il. Ora dhisik sing ge bengi tak kene sing ge bengi. Ditakoki tapi kan larang sing sakniki. Waqala la uhibbu an angkudu niati. Aku ora seneng niatku tak batal ora seneng. Ge bengi kan niat tak dol. Lah ana sing tuku bengi iku. Ya berarti wae sing bengi isuke lho niatku ngedol bengi kok esuk. Wong nak ulama ngono iku. Lan wis beto dosen uteke wis. Lah ngono ora keramat kuwi padha kowe. Wes ya Allah ya apa. Aja kelalen klik tombol subcari BI karo tombol loncengnya kira ora ketinggalan video menarik liyane.